Monggo iki badhe milih mawon mengke lek sing ngersakne badhe ngaos malih kersane asal dobel nggih. Kan tombole kuatan. Ini Mbak, nggih suwi tapi balik menang. Nggih misale panjenengan sedaya mangke teng mriki nggih selawat iki sakjane pun asal berkah barokah, pun asal pahala nggih. Lah semisale jenengan gadah pikiran angen-angen bar selawat aku tuh pengen arepe ngaji niku mengke asal tambah nggih. Pokoknya jenengan saged istiqomah, muga-muga niat hajate mangke dijabah kalih Gusti Allah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ingkang kula mulyakaken para alim, para ulama, para kiai, saha ibu nyai, khususipun dumateng ingkang kagungan dalem Bapak Toto sekeluarga, umumipun dumateng piyantun-piyantun sae ingkang rawuh wonten mriki. Mugi-mugi Allah paring berkah, barokah, saha hidayah dumateng kula lan panjenengan sedaya, khususe dumateng Bapak Toto sekeluarga. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kehadiran kula lan panjenengan sedaya estu pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mangke pikantuk syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa ingkang kula suwun khususe dumateng Bapak Toto sekeluarga, mugi-mugi dipun ijabah, dipun kabulaken. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi dalam majelis yang penuh berkah ini mangke dipun hadiri sedaya para malaikat Allah, para nabi, para waliullah ugi kekasih-kekasihipun. Amin amin ya rabbal alamin. Seperti biasa sebelum tiket dipun milai, monggo mau sholawat biru-biru. Mugi-mugi bilih wonten jamaah utawi keluarganipun ingkang nyandang gerah, mugi-mugi dipun angkat penyakitipun, diparingana kesehatan jasmani ugi rohanipun. Bilih kagungan putra putri wayah wonten bangku sekolah, mugi-mugi dipun lancaraken lipat pikiranipun, cerdas pikiranipun, taat kalih tiyang sepuhipun, yakni putra putri wayah ingkang sholih sholihah. Amin amin ya rabbal alamin. Sallu ala nabi Muhammad.
lan aja jeliru aja buru aleman lan aja lada wong lada pangelis mati lan aja ati ngiwa sapa nandur bagus bakal panen uga seneng ayem bahagia anak putu sakeluarga lamun dadi pangede perintah anak buah aja nganti keras kaku saseneng karepe dhewe dadi ya sira perindo perintah awan kira-kira eling lan waspada dawuh kang utama senang jiwamu lan atimu aja salah tampa pitu tekan luhur perintah agama aja simpang siur tindak ngawur dadekno sangsara dadi wong agung kang minulya tumindak sempurna niru awan mulya habae ulama niat hormat golek sawab ucap berkah kang minulya aja sampe ngobrol ora kenalnya luwe becendera tindak papinuci minulya kembang alus hati-hati luwe aja sembrana nindai kewajiban kanthi kaiman akhlak bagus sumur sabar alus nata ati mapan taat lan abdi perintah Gusti
Nabi Muhammad.